Mangan karo jangan iki ngentekno sego imbah pindho. Ayo masak gulai godhong telo tapak utawa daun singkong. Tuku godhong iki mang regane 2000 segendel karena aku gak duwe dadi ya tuku. Ndang tak puteri satset. Lho iki wis dadi sakmene akeh segendel. Langsung ae iki mang aku wis ngumupno banyu, langsung dan dijegurno iki godhong telo tapake. Nek godhog ora usah ditutup, aja lali dikek wias sithik. Lanjut iki siapno bawang brambang kemiri kunir, lombok karo tumbar. Terus ae langsung dicemplungno ning alat blender. Tangane loro cah ora iso ulek-ulek. Langsung ae tak tumpangno blender langsung tak starter weng wis lembut ae. Terus ganti godhong telo tapakku tak tili iki wis medhok, langsung tak entas, tak sok, tak tus kaya ngene. Yo lali digebyur banyu adem. Bar ngono langsung tumpangno wajan kayak lengo sithik. Karena aku seneng pedes iki tak imboi lombok irisan yo cah. Iku langsung jegurno ae iki bumbune sing wis tak alusno mang. Dioseng-oseng enteni sampai wangi. Nggo heman bumbune tak koreti cah. Nah iki lanjut ngirisi godhong telo tapake ya cah. Iris saya sesuai selera 6. Ape tipis, kandel, gede, cilik, karek kowe cah. Nek wis bar bumbune wis wangi iki langsung tak tambahi santen. Ngono langsung jegurno ae irisan godhong telo tapake mang. Lanjut salam laos dong jeruke masuk. Perbumbuan ladaku, uyah, gula micin roiko, ojo sampai lali. Ben rasane mantep ora hambar ya cah. Udek-udek entenono gulai godhong telo tapak utawa daun singkong lek basa Indonesiane. Lah iki wis mateng cah. Gulai dong telone, ndang imbah pindho iki.